Wong nek maca Quran, keutamaannya lagi itu orang kalau membaca Al-Quran niku akan dimasukkan di dalam tubuhnya sifat-sifat kenabian. Artinya sifat-sifat kenabian itu sifat-sifat yang memang menjauhkan dia dari kemaksiatan. Saking beda nih perbedaannya, kalau nabi diparingi wahyu, kalau manusia biasa tidak diparingi wahyu. Wes iki dene dawuhe Sayyidina Umar Al-As bin As. Yes. Mane? Manusia yang paling mulia dingersani Gusti Allah itu adalah orang-orang yang menghafalkan Quran. Yes. Tak terangno. Ono siji ni hadis yang dawuhaken. Inna akromal ibad inallah ba'dal anbiya al ulama. Menungso paling mulia nanggo ngersane Gusti Allah setelah para nabi niku sing pertama ulama. Nek ulama gak mesti apal Quran. Lingin-lingin ya. Ulama tidak mesti apal Quran. Nek urusan kelakuan ojo ditakoni. Tingkah lakunya ulama itu semuanya menggambarkan atau mencerminkan apa-apa yang ada di dalam Quran. Ya. Dan itu tidak mesti hafal. Terus mari ngono. Mari ulama ada summa hamalatil Quran. Mari ngono wong-wong sing apal Quran. Waduh, kaya. Paling ndarek Mas yo gak umpama gak esuk dadi ulama, paling ndak iku derajate sak marine ulama. Yaiku wong sing apal Quran. Ganjarane ganjarane ulama, ganjarane wong apal Quran iku siji yakhrujuna minad dunya kama yakhrujul anbiya, metu teko donya kaya dene metune para nabi. Yes. Wayusyaruna min kuburihim ma'al anbiya, besok yaumul mahsyar niku sampean mlaku bareng karo para nabi. Sing liyane bingung, waduh amal kuwi apa ya? Sing sampean apal-apal Quran iki santai wae nanggo ana dekengane para nabi. Nek bareng karo nabi mesti selamat ya. Sampean mlaku karo petang mengkerik-mengkerik bergaya ne gandolan nanggo para nabi. Lha sampean tak jelaskan utamanya dulu. Ojo seneng-seneng dhisik engko nek bab dzammil muqassirin fi tilawati mudhar kon. Saiki sampean saya sanjung dulu ya. Terus kemudian wayamuruna ala sirat ala sirati ma'al anbiya. Sampean mlaku bareng nang gone sirat, nang gone jembatan iku bareng-bareng karo para nabi. Wis mesti selamat. Ya, wis enak kok wis. Aman kok wis. Sampean gak melok lapo-lapo. Nunut ta pengaruhane. Mulane aja ucul teko pondok. Sakjane apalane gak angel. Singgare angel iku malesmu. Ya. Lho krono sepakat wis, akeh sing sepakat menghafalkan Quran itu sangat mudah. Karena apa? Bahasanya fasih semua. Wis, balik maneh. Ganjarane wong sing ngapalno Quran. Terus waya khuduna thawabal anbiya. Pahala yang mereka miliki itu sesuai apa? Sama seperti pahalanya para nabi padahal biyen cuboyo koyo ngono. Sampeyan ngapalno tok. Itu wis oleh ganjarane para nabi. Kurang enak piye kon? Eh? Bahas cubo tok. Cubomu saiki ku gampang. Lek kon cuboyo para nabi, jangankan cobaan para nabi, cobaan iki ayo kon gak kuat. Hah? Lho cuboyo para nabi itu bukan hanya dari segi zohir to, ya bukan hanya dibenci oleh orang banyak, tapi juga digoda karo setan. Artinya godoane iku yo lahir yo batin. Godo-godoan paling abot itu godaan sesuatu yang tidak terlihat. Nek para nabi biyen tidak ada waktu yang sia-sia. Ngramuti umat yo ngramuti umat, barang sampean kena godoan semaan arek-arek bermahrib. Lah ngene kuwi wis ilang ngene. Ya, kena godhoane, timbangane nyemak ngopi ae.
timbangannya nyemak kok deresanmu ilang lho. Sampai bayang no, wah aku nek nyemak arek-arek, deresan gawe aku dhewe kok berkurang. Lho, keegoisan sampean ini merupakan min makayidis syaiton. Ah. Wes. Enek kon. Nah, terakhir mangkane balik terakhir fatu bali talibil ini hamal Quran. Jadi ya Allah panjene wong apal Quran niku mulya-mulya temen. Dan lagi ingat, ingat orang apal Quran niku masya Allah dungoi mandi ya, dungoi mandi nek sampean kepingin dungo sampean mandi sampean kudu apal Quran. Eh siti tenno iki ceklan dhisik ya, dhisik seneng.